ora ono jundrunge saja kaya wong pinter saja eka intelek yen ngomong saja kaya saja sing paling bener saja paling ngerti ning ora apa sing penting bahagia sugih miskin yo bungah lan susah kabeh mau mung nenggon rasa digagas dasare ra penting sing penting kabeh nunggal rasa saja kaya wong pinter saja eka intelek yen ngomong saja kaya saja sing paling bener saja paling ngerti ning apa sing penting bahagia ning apa sing penting bahagia. Sugeng dalu Pak D. Sugeng dalu Pak Slamet. Udah sopo iki? Janur gunung temen. Alah janur gunung lagi absen 2 minggu kok. Loh, Mas, kanggone pecita bakmi Jawa ki suwi lho, Mas. Apa iya to Yu? Percaya. Ibarat lagu ki terlanjur jeru. Susah untuk berpindah ke lain hati. Susah ya pergi to Mas. Dengan iki le ketok nyanju Ini lho. warung bakmi Mbah Kasong terus ki lho. Ayo tenan kok. Apa ya ora ana warung turut dalan warung bakmi lek pirang-pirang to Mas? Ayo pirang-pirang. Tapi aku golek sik suasanane kaya ngene iki yo nganeng kene iki Pak D. Tenan to? Is, Mas Slamet. Sawai. Mas, yo. Jangkrik kok nyusahke ora kowe ora kae anane nyusahke ora marake bahagia. Iki ngopo to ya kok ketoke emosi banget. Trembelane tenan Mas. Motori raja jak kerja sama mensukseskan misi. Sampean iku kesambet napa ta? Teko-teko kok juk ngamuk-ngamuk ji. Tenan iki rusak suasana tenan kowe iki. Ini ki wong tua reso memahami perasaan, rasa jak kompromi, ora ndek empati. Bab sik endi? Bab apa? Wong aku bab piro ora ada kok. Takone bab. Kok malah do kaya wong nulis skripsi. Skripsi Bune. Skripsi. Kawong kuliah ke lho. Ayo ngono kuwi, Pak. Sugeng dalu. Wah, dalu Mas Kadi. Iki ono apa to kok ngene iki? Mriki Mas. Wis mengke mawon. Selamat malam Bapak dan Ibu sekalian. Sabar apik kita ya. Teristimewa kepada Mas Cahyo yang dengan sukses telah datang dari kampung ke tempat ini bersama Mas Slamet. Benar Mas Kasdi, saat ini Mas Cahyo sedang dirundung kejengkelan yang amat sangat
dengan bersama Mas Slamet. Kan motor gono. Ayo. Untung Aku loh, Mas. Wah, Mas Slamet tanggung jawab iki. Aku lho. Aku jenengan sik provokasi ket mau kok lho. Mas Cahyo. Kok engko dhisik aja terus mutung ngono lho. Kene lega dhisik. Jenengan ki yo. Kene ngunjuk-ngunjuk kopi dhisik. Bu, gaweke kopi kae. Iya. Kene, Mas. Lah. Toh, rasa di lebokke hati, ya. Nah. Sopo sing mutung Ade? Wong tua-tua iki omongane ora mutu kok. Rasa digagas sampe geguyon kowe kok. Enggak, ngunjuk-ngunjuk kopi sik. Enggak. Legase ben rada sareh pikire penggali iki lho. Enggak, legake sik. Mas Cahyo, jenengan kira cocok nek mutungan ngono kuwi. Nah, niki wong loro niki lho, Mas Slamet kalian Mas Kaji lho. Ngerti kok ngene kok ngiceni li tenanan. Wong lagi susah ora ngekei penghiburan malah saya. Ngecek sing piye to ya? Wong aku ya lagi teko arep gojekan, kok malah wis salah tompo. Guyon ya entuk Mas, gojek ya entuk. Nek mbok ya sing papan. Papan piye? Awong genah papane yo ning warung kene. Nek kejaba ning gedung DPR kono kae. Kuwi lagi ra cocok. Itu, ning kono panggonane rembugan serius. Rembug nasib rakyat. Cuwani-wani, mbrono we. Iso didemo kowe tang lho. Saya dodol to. Tekan ndi tekan kantor DPR barang. Lah iya iso didemo kowe engko. Sik. Kowe iki ngopo to sakjane? Teko tok kok motor kok gajuli. Nah terus uring-uring adem iki ngopo sakjane iki lho? Kira leku jengkel to Mas. Mung goro-goro motor kuwi lho. Goro-goro lho. Kacau sak kabeh. Kacau piye? Kacau piye to ya? Awang mulai yo lancar. Saiki bali tekan kene meneh iso kacau. Yo tak pikir ki yo wingi mulih yo lancar tekan omah ketemu simbok ki yo lancar. Ah mulih mrene kok mbuh le apa nih macet mandek mogok gek yo kuwi meneh tambah nganggo Yuni mutung barang kuwi mau sing marake saya. Apa Mbak Yuni wingi le kondur barang jenengan to, Mas? Bali rene rencanane bareng karo aku. Ya to boncengan wong loro. Ah ning mrene ne semoga mogok ping 50 buntet. Ah terus mutung. Ya to. Ah tambah saya bubar kabeh rencanaku. Lara lire iki piye to? Kok iso ngono kuwi? Apa motormu iki alergi karo wedok piye? Nah, mulai to. Mau ngarep ngece to Mas. Suaramu nyet sengak. Wong ngerti kancane kaya ngene malah. Lah buktine mangkat lancar, bali rene ora lancar. Aku kuwi mergo boncengke Yuni kuwi mau. Lah, saiki Yuni ki nang endi kok? Kowe yang tekan kene dhewean iki lho. Apa Yuni tok ijolo nganggo berasa karo kuwi apa piye? Mas Slamet ki yo ngono lho. Tunggalane jenengan ki. Balane pripun to Pakde wong aku ki wingi remeti yo. Cahyo ki balik-balik iki kan nggo kaleng. Apa kuwi jenengane? Biskuit kaleng lho. Ngalur. Aku balik-balik gawane serangga kene iki. Ayo tombol wong tua mulai ngono kuwi. Mas Slamet, jenengan iki lho. Ya ngono kuwi sing jenenge wong tuwa ki. Rungokke kuwi entekane yo Jum, ya to. Jenenge wong tuwa ya direwangi kaya ngono kuwi, bektine ben yo
anake yo seneng, wong tuwa ki yo ikhlas kok. Wong tuwa ki ikhlas. Apa mergo aku ketok ngene po, lah padake kowe nggo mobil stangmu bunter ra ketok, bahasan dibuka bagasine walalah isine omong padha, tambahan werna-werna. Apa aku wis kebiangeten. Oh ya ora no aneh aku ning gale duit nek Karo mangsamu, kowe to apa piye? Aku yo cash. ora iso. Wes kok malah do hitung-hitungan ngono lho Mas. Sing jenenge wong tuwa ki nek maringi putrane ki ikhlas Mas. Yo ngono kuwi wong tuwa ki ora ngarep-arep oleh-oleh saka anake. Wong tuwa ki ukara seneng kok Mas nek anake ki kecukupan neng paran, dadi sing ning omah ki ayem. Atur meneh ya jenenge wong tuwa ki apa anake luwih mukti neng paran kono, sing wong tuwa diruwangi pekrak-pekruk macul saben dina nang alas. Ning kabeh iki ya kuwi mau, sing penting anake iki seneng neng paran kecukupan. Kuwi wong tua Mas. Leres Pakde. Ya tak gagas kuwi wong sing paling ra jujur ki wong tuwa lho Mas. Dan yuk larah lirih niku pripun to Mas Kasti? Sibuk ki yo Mas. Ambok wetenge ngintir-ngintir mergo luwe. Ning nek ditakoni yo mesti ngakune sewareg. Angger ngerti anak-anak iki kudu mangan. Yo ngono kuwi Mas. Mulane aku lan kowe kabeh ki aja sok nglarani atine wong tuwa ki. Labuhane wong tuwa kuwi abot tur kabeh ki ming kanggo dhewe kuwi. Kuwi yo dirungokke. Lah kok aku to Mas? Panjenengan barang luwih ya. Yo awake dhewe kabeh iki to Mas. Mas Cahyo. Ceritane iki piye wingi perjalanan mudik iki? Iya ya. Motormu yo kene. Lah kok ganti ngono lho. Motor genang garek sengsara isih dipertahanke. Mbok ya kowe ganti nganggo motor teknologi terbaru lho. Canom kok. Oh, Rasane kok pikirku wis tak pikir, wis tak planning. kagene. Nah, bar bakto motorku gantri. Pokoknya kejadian wingi kuwi semakin mantep aku ya toh. Neng masalahe ya toh. Aku iki bingung Mas. Iya bingung Mas iki motornya pirang-pirang, modelnya warna-warna. Aku tetep mikir sing cocok kanggo aku apa iki kira-kira. Tur nek ora salah wis ana isu. Isu apa meneh? Ono motor arep diganti sesuk kuwi kabeh diganti nganggo listrik. Oh, wah. Kabeh sing bensin ditarik. Lah aku yo saya galau to arep milih sing ngendi. Nganggo voucher. Bener Mas. Aku yo nate weruh ki wingi ana sing wong dolan ning warung ki nganggo motor sing wis ora nganggo bensin kae. Jarene ki motor listrik. Ning yo mbok apa merek aku ora weruh. Ora mudeng. Apa iya to yo? Lah itu kan yang ndi kuwi? Teng apotek Mas. Ya kena nang showroom mau tuku motor kok takon nanti. Kowe iki yo nek ngomong. Anak bener to Mas. Jajan jenengan nang apotek. Mbak, tumbas motor listrik. Yo balas. Paling-paling jawabane kan jenengan badhe tumbas motor listrik marke Kombander apa fiction loh Mas. Terus Mbak, itik. Ini Mas motor listriknya. Petang ngemplek. Aku jenenge anu Mas, jenenge Cacing cacing. nyetrum. Mbah Pangat gone kerombong. Wes gage mangkat. Ojo kakek ngomong.